omong wae rasa ngono kuwi. Aku kok ngomong piye kelawan sliramu? Lah nggih, panjenengan menika ngraos menapa ngenten lho. Aku ora ngrasake apa-apa. Dadine kok kula saben sak polah kula kok panjenengan omongke wae. Ya mung tekno kowe iki kebangetan. Kebangetane nggih. Sak solah bawamu ki tok gawe-gawe, wekasan gawe anu ndudut apa? Rasa perhatianku marang kowe. Contone, kowe iki mung njukuk mik barang kok dadak aleman nganggo jentikmu jengat munggah barang. Kowe rak marahi aku melu jengat to. Meneng ngene iki lho. Ha, ngene iki ora prayoga. Njukuk ya njukuk. Napa inggih to? Kadose kula namung boten ngenten iku lho, biasa mawon lho. Alah kowe ora krasa ning sing ngematke krasa. Sing ngematke weruh kok. Saking dene sing ngematke berarti ya. Lah njuk aku ora entuk ngematke sapa-sapa. Ngematke cangik terus ngene iki nganti sewengi mbetetet. Dalang kok le seriusen banget ora. Ya, iku bebas mlaku ndono wong Pak Lurah mau. Lah kula niku mboten maem nek mayang, mboten napa-napa nek ming timus mawon mboten napa-napa ora masalah. Mangan meneh. Ya sakarepku. Ora sida, Mak. Ora ah moh aku tak arep poso aku. Oh. Ora apik lho kok kan. Ora arep mangan apa-apa kejaba panganan. Ha iya. Apa? Kejaba apa? Kejaba panganan. Iya. Oh, kejaba panganan. Ya iki sing nyuwun akeh banget kowe jane. Ya. Napa, Pak? Lali janjine kuwi tatin. Ya. Terus liwung tatin. Ya. Terus umbah-umbah tatin. Ya kene nek pengen tak kumbah kene. Aja sak kaya ngono kowe. Wis tak kuceke dhewe wae. Kok nek aku sing ngocek resik wis. Ora, wis ora bakal resik. Iya, kok meng tok ilang-ilingi. Ayo gawe wis. Hah? Ngapa? Omong apa? Aku nek ngucek karo tok ilang-ilingi dadi suwi. Ayo kan digoleki sing reget go endi sing dikucek ya. Ora bersih padake. Alah sing ngomong sapa ana seksine lho. Yo, kek ditembangke bawane apa? Ya. Lah gelem nek dibahas genti. Moh. Ayo. Bawani, lali janjine ya kena, liwung ya kena. Iya. Nggih. Lali janjine napa liwung? Liwung. Penari latare siang. Penari. Kowe njaluk apa kowe penari? Lali janjine wae ya. Hah? Oh, nggih. Nggih. Pak langsung mawon nggih. Piye? Pak, langsung mawon. Ora kok kaya ana banyu gemprojo ki udan kok. Udan. Ora apa-apa, nek kowe gelem liwung, wah, terang. Hah? Liwung nembang liwung ora terang. Iya. Terus? Ayo wis, kuwi nggo syarat supaya terang kok. Nggih, langsung nggih, Pak. Emoh. Lah napa bawane napa? Bawani wong iki ana dite 50 kok. Nek aku mung 50 ya. Lah iki lho, aku ora tau gawe-gawe lho. Ketoke mau ora 50 lho. Piro? 500. 500 karo dilatih diesel ya. Lah sing njaluk akeh lho, mosok mung 50. Lah wong mengkit mau ana iki kok ternyata tak dum-dumke aku iki nek ndudut mumbeng entuk pirang yuta tak dumke. Lho, aku wis kurang piye kok. Sekarang lagi bolong nek ora ya ora dikekke. Bolong ya ora bolong ya emoh aku. Maksudnya piye lho? Maksudnya lagi lomba. Nek aku dong ora bolong, emoh aku ngekeki sindan-sindan. Gandeng lagi bolong tak keki. Ayo mbok bolong terus biar ngenai terus. Ayo iki 50-nya. 50. Yo. Rina saya rasa Ki sing nganggo amin ora iki? Tete. Udu ya. Karasa
Oh, maaf. Ngelih, Bapak. Ngelih. Ora. Lah, Pangane mubadir. Panganan mubadir iki dosa, nek wis didepi kok ora dipangani dosa. Iki nek ora dipangan dadi panganan sing mubadir ora prayoga. Kowe gedean apa? Nyo. Ning mesti kurang dawa nek kowe semeh ya sak. Maksude timusnya kurang tonjol. Pancen dalange pekok tenan. Pokoke kaya melu.